Isih dikeki urip aku karo sing gawe urip. Kena nenggala ora kok aku iki mati ning kok sok kontal kaprapal kendang kaprajondang. Weh lah. Ha ning kok tiba ning alas ngene iki yo arep ngopo aku? Monggo ora ngerti kiblat. Ora ngerti lor kidul wetan kulon. Lho. Lho, apa iki? Lho, apa iki? Weh lah. Aku kok ning alas kok oglangan kaya ngene. Weh lah iki lek aku arep njaluk tulung sapa nek kahanane kaya ngene iki jan. Kepruk watu sirahmu mudhar. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi sapa sing gawe? Lho, aku ora tepung karo kowe kok ndadek-ndadekke. Nek liyane Semar ora ngerti, nek Semar bapakmu ki weruh. Salin ora kowe? Ora salin tak cemplungke kali. Syukur Petruk kowe ijik urip cah bagus. Ayo mati aku. Kowe dadi wong elek temuru bapakku, Pak. Sapa? Gandharwa Raja Bali. Terus didandani kon malik kaya Demang mau terus aku dikon njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka wis iso bali. Wis. Lah kok kowe tiba mungsuhe abot, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kawana. Ah, minggiro tandangane wae. Ngopo kowe? Madosaken tedha wadya bala kula jim setan priprayangan. Apa kudu Pandhawa sing kudu dadi pangane anak-anakmu? Heeh. Wong Sukerta ki pirang-pirang. Nanging dipun gayuh anak-anak kula para Pandhawa. Kowe gayuh para Pandhawa janji Semar ijik urip ora bakal kelakon. Kula nyuwun kawelasan. Ora. Ayo mulih. Wadya balamu mulih. Dijaki mulih kabeh. Jim setan priprayangan sing tok sebar ning negara Ngamarta jaki mulih kabeh, ora ganggu gawe ndaraku. Sing picak dituntun, sing lempoh digendhong, sing budheg dijawil. Janji ganggu gawe. Kelurahan anyar kene mungsuhe Semar kowe. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Kakang Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel, aja dadekake kageting penggaling Kakang Nayantaka. Hah? Miturut critane Bagong kabeh pun diaturke teng kula. Pustaka Jamus kelima sada ical. Merga diasta Sinuwun Ndarawati Petruk anak kula. Sulaya kalih Sinuwun Prabu Mandura wekasan Petruk. Kenging pusakaning Nata Mandura kendang kaprajondang kontal kaprapal. Mongko kabeh niku estunipun kula mung kepengin ngemutake nek pusaka niku mboten kenging pisah kalian para Pandhawa. Ning wangune napa sing kula sasmitakake kan ndara-ndara kula Pandhawa lumantar Petruk. Pandhawa mboten dungkap. Ngantos dados sarana murcaning pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Kakang Semar, aku nyuwun marang Kakang Nayantaka, apa ing tak tindakake? Lah nggih nemokke pusaka kalih nemokke anak kula Petruk. Gandeng pusaka sing asta wujude Nata Ndarawati arepa sampeyan selak ora nggawa pusaka ning sampeyan sing kula tuduh ngilangke pusaka Jamus kelima sada. Mula baline ya saka sampeyan. Baline pusaka nggih saking Sinuwun Ndarawati. Syukur bake sampeyan iso ngangin-angin kabar. Teng pundi dununge anak kula Petruk? Nek isih urip mang beto wangsul teng Karang Kadempel. Nek pun mati kula ruktine kuwandane Petruk sak tataning panembahing para kawan anak kula Petruk Ndara. Semareka den prayitna samurires eka balik ong Titiyani gandayani Trisunya purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ya to Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono aku nyuwun pamit tak goleki menyang di pustaka Jamus Lima Sasa sartane anakmu Petruk. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Surtiti ati-ati nggih Den, kula kanteni anak kula Nala Gareng kalih Bagong muga-muga enggal pinanggih Ndara. Semare koten prayitna semuriris. Om om. Bareng sinuwun Kresna wis jengkar, rasaku kok ora kepenak. Ya, coba. Tak awat-awatane saka kadohan tindhaing Sinuwun Ndarawati mau. Merana sumebang wangaruna adinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer ong kene donga kong lir wuwu sing pinepanto ong ong pepetoking ayam wana mrak manguwuhing agakan ong ong. Bapa penemban cumengklungen kadidene ngentosi sumling palwa gabus kumambanging sira Kresna. Anggen kula ngrentu dhateng rawuh paduka bapa penemban wonten ing negari Ngawu-awu langit. Ingkang putra pun Dewaningrat cumadung dawuh, anakku ngger anakku wong gagah Dewaningrat netepi kelawan apa ingkang wis nate tak kandhakake marang sira kulup atmajaku bocah bagus nggonmu duwe pepinginan dadi nalindra ana ing negara Ngamarta dina semengko bakal kasembadan. Menapa ta sababipun bapa penemban Dewa Kahana paring dawuh ing mekaten marata gage sawangen pusaka ingkang gak gawa iki aran pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Iki pusaka pengapesaning Pandhawa. Nganti ndak rewangi membanata Ndorowati bejo ora kadenangan dening para Pandhawa. Wekasan pusaka iso tak lembut, iso tak rebut. Mul yen to kowe bakal dadi ratu ana ing negara Ngamarta, yen to wis kedunungan pusaka iki bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Mesti bakal kelakon dadi nalindra ing negara Ngamarta nggir Dewaningrat. Cemangkah kanggo sesumbar lindhu bumi gonjing kumaluduk ong kumaluduk kuntor katup lumembak penyukang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati. Ing waladalah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten badhe kasembadan panjangka kula bapa. Dina apa ingkang wis mbok tentokake ayo tak kanthi marang negara Ngamarta. Ngraman lan para Pandhawa mbandha marang para Pandhawa benjang ngentosi menapa sak menika ngentosi menapa. Dina menika ugi monggo kula kanthi bapa penemban dhateng negari Ngamarta badhe kula bandha para Pandhawa. Iya to yen mancen kaya mengkono ayo tak dherekake nggir pate wonten dawuh ketap napa wadyabala. Segelar sepapan aja ingkang cicir nderek tindak ingsun ngrabasa negara Ngamarta pati. Ngestaken dawuh sinuwun. Oh. Wah. Ridu mangawur-awur wrahan tengaraning tengaraning ajurit gong makuru gongso tetek kaya botolo. Ing waduh waduh. Kaget aku. Tak kira yen wong wadon bareng tak wis padake jebul iki priya. Baguse uleng-ulengan mlakune lelayangane diiling-iling dhewe. Raden, kowe sapa? Ana Nalindra mudhun saka Palwa. Ngirit wadya bulus gelar papan. Kowe sapa ngaku? Nalindra ing awu langit Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat, iya. Kowe sapa? Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Harjuna. Ya Raden Harjuna. Kepasang yogya katuju ing Raden, gandeng aku mudhun saka Palwa durung ketemu pawongan. Mongko aku bingung dalan endi ingkang jumujung wonten negara Ngamarta. Apa wigatine dene kowe bakal mapan negara Ngamarta? Raden sumurupa. Nggonku kepengin dadi ratu nang negara Ngamarta kuwi wis tak ampet pirang-pirang warsa suwene. Nganti bapa penemban Dewa Kahana bapa guruku iso nglembut pustaka Jamus Lima Sada. Mula praptaku nang negara Ngamarta nedya ningkes para Pandhawa, aku bakal dadi ratu nang negara Ngamarta Raden Janaka. Ridu mangawur-wurahan ngaraning jurit gong makuru gongso tetek kaya botolo. Ing lah kok dadi panyawangmu lawan aku? Tumuli beda. Ana apa Raden? Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Yen kowe durung tau ngerti karo aku, aku panengahing Pandhawa satring madukara Raden Janaka. Wah, dalah sing edan nemoni macan keparet. Babar pisan ngethok wit sing gedhe ora tak jujug deleke nanging tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo maraca banen Janaka legane atiku. Diadamu. Ah! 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 Wah! Tiba saka Dirgantara nemban. Nyatanipun kula sampun pinanggih peranganing Pandhawa. Lho lho, sapa nggih? Naminipun Raden Janaka. Najan sampun kecalan pustaka Jamus Lima Sada ning Pandhawa tasih debya Surasekti kalintang jayaning perang. Buktinipun nembe sekedhap kemawon kula sampun meh kemawon sirna margalayu. Minggira Janaka tak tandangane, Ngger. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Dewa Kahana. Wong tuane Dewaningrat. Kowe sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada ora mbok balekke tak pecah sirahmu, tak pecah sirahmu disiparat kowe. Ayo, amuk. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Lah kok dadi tiba saka Dirgantara, Koko Prabu, kula sampun saged pinanggih kaliyan tiyang ingkang nyidra pusaka. Lho. Nyidra pusaka pustaka Jamus Klima Sada kasinggihan mekaten sapa? Naminipun Dewa Kahana. Lah kok Siadi ora mbudidaya njaluk? Sampun perang aben ajeng kaliyan Dewa Kahana nanging kula kawon Koko Prabu. Kowe kalah. Inggih Koko Prabu, weh lah cara kaya ngapa menungsane? Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Kendhita yat mimang kadanga dewa kowe ora menang karo Dewa Kahana. Sababipun menapa? Ngibarate kae geni lagi murup diwenehna banyu ora bakal ludes nanging malah saya ngombro-ombro. Kepareng paduka, ayo golek jago karo pun Kakang. Monggo kula nderekaken Koko Prabu. Mangsuli kandha ing ajeng Kilura Petruk kantong bala ingkang kenging pusakaning Prabu Baladewa. Kendang kapracondang konta kaprapal dawah wonten sak tengahing wana Kilura Petruk. Wah! Wah! Sih dikae urip aku karo sing gawe urip. Kena nenggala ora kok aku iki mati ning kok sok kontal kaprapal kendang kapracondang. Weh lah. Ha ning kok tiba ning alas ngene iki yo arep ngopo aku. Monggo ora ngerti kiblat. Ora ngerti lor kidul wetan kulon. Lho. Lho, apa iki? Lho, apa iki? Weh lah. Aku kok ning alas kok oglangan kaya ngene. Weh lah iki lek aku arep njaluk tulung sapa nek kahane kaya ngene iki jan. Kutha Pandhawa tata kadewi saya Indriyaksa sara maruta ing malah diparani gendruwo kaya ngene. Mudyar aku. Petruk. Pripun? Kok sampean ngerti kula? Ya, aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Apa kowe pangeling karo aku, Petruk? Apa kowe wis lali karo aku? Mboten perkara lali, mboten perkara pangeling. Wong ora ketemu iki kok muni lali, muni pangling. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Sadurunge kowe dijaluk karo Semar. Kelingan apa ora, Petruk? Wah, ladalah. Eman-eman temen nggonku wis gula wentah karo kowe. Jebul tinemune kowe saiki ora eling karo aku. Mangke riyen to? Sampeyan sapa? Kowe tau urip ana ing bangsaning Jim karo aku. Walah, bapak to sampeyan, Pak. Bapak to? Iya. Begawan Salantara Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Ya, pancen bener. Kok iso tekan kene? Ya aku ngerti kerepotamu. Saniki sampean ngasta teng pundi? Lho. Ngasta piye? Nyambut gawene. Aku dadi dewa, Petruk. Wah. Wah, malah blereng aku njuan. Saka peteng terus neng padang. Mataku dadi ciut banget ngene. Iya. Nggih. Kersane kowe nandhang kerepotan, mula tumuli aku medhun mapake kowe. Nggih. Petruk, wonten dawuh, kowe tak tulungi. Carane jero ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Kowe nyemplunga sendang aja wujud Petruk kaya ngene. Terus wis to manut aku. Nggih, manut mawon, Pak. Malik wong kurang gizi ya. Dados inggih kaya ngenten iki. Ajeng dipripunke melih wong niate kepengin dadi bagus malah rupane ting pletot kaya ngene. Ya wis ora apa-apa. Nggih. Kowe nganggo jeneng Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa. Ya. Wis aja lunga-lunga saka kene. Yen ana Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe, tulungana. Ngestokaken dawuh. Srana kuwi kowe bisa nemu pepadang lan ketemu karo bapakmu Semar meneh. Oh inggih, ngestokaken dawuh. Bapak ajeng tindak pundi? Aku tak bali neng kayangan. Nggih, mbok ninggali sithik-sithik. Ora ana, dewa ora nyekel dhuwit. ATM nggih purun. Ora ono aneh-aneh wae. Oh. Kula narpa Kresna tantulasa mring Sang Resi Jahnawi Suta. Nuwun sewu menika wonten Alendra ingkang rawuh wonten mriki. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Arjuna wonten maring dawuh. Ketoke wonge ora sepiro ning kok digdaya, digdayanipun iso mbatang asmaku. Panjenengan menika Nalindra kondhang menawi kalian kula dereng. Antara-antara niku wong kondhang karo aku ya sengara ngerti aku mung wong kere. Nek kowe pancen pinter, abdiku sing mripate ora pener iki jenenge sapa? Ora masalah kowe iso mbedhek jenengku. Ayo saya takoni. Takono, takon apa? Aku duwe utang ora? Kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Waduh, bener. Karo kowe gaweane njukuki ndhog ning warung mongko kowe nyolong tok goreng tok nggo lawuh. Waduh. Aku sapa? Kowe Bagong jenenge. Kowe wingi bar njukuk mentoke tanggamu. Malah kebedhek kabeh, Gong. Malah cilaka awake dhewe. Kowe sapa, Penemban? Kula menika sanes pendhita ning kula Demang. Demang? Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan. Tak tonton kowe nadyan wujud Demang nanging kowe wong digdaya. Coba nek pancen kowe wong digdaya kowe gelem ora nulungi aku? Menawi jengandika betah pitulungan kula nggih badhe mitulungi jer kula nglampahi tapa ngramik. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Yen kowe iso mateni karo Dewa Kahana, kowe bakal tak paringi apa sing mbok jaluk. Kula kersa nulungi ning kula mboten nyuwun napa-napa. Ning bakal tak paringi. Panjenengan badhe maringi napa? Kowe tak wenehi pekarangan omah. Gelem apa ora? Estu napa? Tenan. Pekaranganipun sinten, omahe sapa? Omahe baturku jenenge Petruk, wonge wis mati. Engko peken, gelem apa ora? Aseme. Kita iki genti males karo lenggah kula ingkang badhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Dewa Kahana, kowe ngrebut pusaka sarana alus. Kowe membo Ratu Ndarawati, apa mbok anggep aku ora iso ngrebut sarana alus? Kowe tak apusi genti kowe Dewa Kahana. Loh. Anak Prabu Dewaningrat inggih penemban. Kok wonten riki penemban? Kula menika bingung. Panjenengan menika wis iso ngrebut pusakaning Pandhawa. Pendak-pendak kula perang kalah dadak mlayu wadul sampeyan. Sampeyan maju nggawa pusaka. Kula perang melih, kalah malih, mundur wadul sampeyan. Sampeyan maju nggawa pusaka. Sakmenika ngaten mawon. Nek pusaka kula beto mawon pripun? Nyonya, tampanana ngger ora usah kuwatir. Mati kowe Pandhawa. Kowe tukang ngapusi ning kalah pinter karo aku. Ya. Ndekno muni iso ngapusi pusaka, kowe tak apusi genti ora krasa kowe. Ya iki Cakrawangsa jagone Pandhawa. Ora dalang gugu karepe dhewe. Sinuwun. Betul. Lah kok cepet banget. Lah niku nek nyambut gawe cekak-ceket tok ya ya matur nuwun. Nak tampani ya Cakrawangsa. Nggih. Piye sida njaluk bebungah ora? Pekarangane Petruk, omahe Petruk apik, tur bojone ya rada lumayan piye? Namane aneh-aneh jenengane. Ngajari sampeyan ora usah aneh-aneh kowe. Kae pendhitane pateni sisan. Nyuwun pangestu sinuwun. Kowe wong edan kowe. Kowe ngrebut pusaka ora sarana, mungalke dada ora sarana perwira. Apa mbok anggep kowe iki perwira? Kowe ngrebut pusaka saka para Pandhawa ya dadak nganggo sesinglon Prabu Kresna. Mati dening aku, ayo tak ladeni pecah dadamu parat. Wah, mati. Ayo sambat kowe. Akon ngidung akhirat nyawamu. Iki sapa iki? Ana wong kok bentuke kaya Vespa. Kok kepruk watu sirahmu mudhar. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi sapa sing gawe? Lho, aku ora tepung karo kowe kok ndadek-ndadekke. Nek liyane Semar ora ngerti, nek Semar bapakmu ki weruh. Salin ora kowe? Ora salin tak cemplungke kali. Syukur Petruk kowe ijik urip cah bagus. Ayo mati aku. Kowe dadi wong elek temuru bapakku, Pak. Sapa? Gandharwa Raja Bali. Terus didandani kon malik kaya Demang mau terus aku dikon njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka wis iso bali. Wis. Lah kok kowe tiba mungsuhe abot, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kawana. Ah, minggiro tandangane wae. Kowe to Dewa Kahana. Iya iki sapa? Pangling. Pangling ya. Oh, nganggo sandangan 10. Rangkepmu aku ora bakal pangling. Ah, uleng-uleng kowe. Ayo. Wah, mati aku. Ah. Mati aku tobat, tobat. Kakang Semar, Kakang Semar kula tobat, Kakang. Ah, rak tenan to. Durga, inggih kula. Ngopo kowe? Madosaken tedha wadyabala kula jim setan priprayangan. Apa kudu Pandhawa sing kudu dadi pangane anak-anakmu? Heeh. Wong Sukerta ki pirang-pirang. Nanging dipun gayuh anak-anak kula para Pandhawa. Kowe gayuh para Pandhawa janji Semar ijik urip ora bakal kelakon. Kula nyuwun kawelasan. Ora. Ayo mulih. Wadyabalamu mulih. Dijaki mulih kabeh. Jim setan priprayangan sing tok sebar ning negara Ngamarta jaki mulih kabeh, ora ganggu gawe ndaraku. Sing picak dituntun, sing lempoh digendhong, sing budheg dijawil. Janji ganggu gawe. Kelurahan anyar kene mungsuhe Semar kowe. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Mundur, Ger, mundur. Kados pundi Kanjeng Ibu Dewasrani anakku cah bagus. Sing tunggu wis ngamuk, Nger, sing tunggu wis ngamuk. Sinten? Kakang Semar. Mundhak kewirangan bali wadyabala ditekuk penjalin bali kabeh aja ning kengkeri ya, Nger. Mangkah kanggo sesumbar lindu bumi gonjing kumarudha gunur ketup lumembak penyu kang kumambang dusang Wisnu Bathara. Wadyabalaku ora ana ingkang jijil. Ratu Gustiku kewirangan. Pandhawa njaluk getih setetes daging setampel. Werkudara Jaramaya ya. Njaluk daging setampel getih setetes nyoh tak wenehi tungkakku. Waduh. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Arsa madangi jagat dumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Wewangunan pura kencana pun paripurna. Kados ingkang sami dipun wangun dening para kadang-kadang kula sami lenggah wonten ing papan mriki. Mugi-mugi pura kencana menika migunani tumraping para kawula, migunani tumraping para masyarakat sakiwa tengenipun mriki. Ya Semar. Purnaning cariyos dalu menika menawi wonten lepat kula diagung pangaksami. Saha nyuwun pangestunipun mugi-mugi kula saged dumugi sudung kula kanthi wilujeng mangke. Ya Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning kang ret suwa brasta tekaping olah darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.